Oh, Gerajakan Banyuwangi. Nggih, ayo Mbak. Bapak joget nggih. Ayo Gerajakan Banyuwangi. Terima kasih Bapak ya. Terima kasih Bapak. Oke. Semoga Bapak tambah rezekinya, Pak. Gerajakan Banyuwangi dilanjutkan Caping Gunung. Monggo, ayo. Thank you.
Satu tempat lagi di sini sudah Gerajakan Banyuwangi bareng Bapak. Kali ini lagunya apa lagi? Caping Gunung. Thank you.
Sesarengan kalian pamit mulai meniko arupi pamungkas pemanggian kita ing daru meniko kula selaku pemandu acara ribut bagong mobile wonten kekiranganipun kula sak rencang kula nyuwun pangapunten ingkang agung utawi wonten pamundutan lelagon utawi gending-gending ingkang mboten saged dipun pinangkani kula selaku pambiworo nyuwun pangapunten ingkang agung dumateng Bapak Ibu para tamu undangan ingkang dhahat kinurmatan. Kanthi sesanti jaya-jaya wijayanti kalis ing sambikala mugi-mugi sasampunipun kita pepisahan saged pinanggihan malih kanthi keadaan sehat wal afiat mboten kekirangan setunggal punapa-punapa. Akhir salam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.